Sanipun sedaya para rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi Allah maringi ana kajembaran. Amin. Pinaringan barokah manfaat. Anggenipun gesang wonten ing alam donya. Wilujeng ngantos dumugi minjang manggen wonten swarga Allahumma amin. Sanipun para hufat matur nuwun sanget dawuhipun. Mugi Allah maringana kathah kanugrahan sumrambah dateng jamaah sedaya sak keluarga lan sak kuban Allahumma amin. Tapi wasan matur nuwun dawuhipun. Dipanjang umur sehat. Amin. Dan ibun Adi Mas Budi Arjono tenun rawuh ibun anggota TN anggota Polri yang semua sampun purna tapi yang tersih aktif menjawi kriwon lebet tenun rawuh ibun mugi-mugi berkah. Amin. Anggini pun khidmah dengan negari binaringan adatus amal lingkang sae. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Sampun dados iman kapitadosan keyakinan. Bilih gesang menika kejawi wonten ngalam jagat raya donya niki mangke badhe gesang malih wonten ingkang wonten ngalam ingkang sinebat alam akhirah wonten ing jagat ngalam donya menika namung sekedap merendang ingkang selamine ingkang dangu binjang pilih sampun demiki wonten ngalam akhirah dipun wiwiti sanging alam barzah sampun kathah pranatan pranata gesang leres gesang sae gesang sekeca ten donya niki ingkang sampun punas dening para utusan-utusanipun Allah. Namun kathahipun tiyang dereng saged gembrigah anggenipun mikir angen-angen sok piye nek wis ning alam akhirah. Tesih mawon gematok kalian gesang wonten ing alam dunia sampun pun nandaraken bilih boten wonten sekeca tentunya boten wonten nikmat tentunya boten wonten mulia tentunya nek kok umpamon kok umpami wonten mawon kranten saking boten dangune niku lajeng kapetang boten wonten. Tentunya niki boten enten sinten-sinten kok. Menipun lebetaken wonten ing raos wonten ing manah menika saestu piyambakan gesang niki. Wontenipun namung Allah. Jare duwe sedulur. Coba kita hitung mawon. Napa kinten kali sederek kalau wula jeng gesangipun kula panjenengan sedaya sekeca. Kejawi namung kan malah kathah perkawis, kathah perkara. Sing iki sing iku lan sak piturute ngantos pedhet anggenipun sederekan. Napa kinten wonten tiyang sepah. Sing saged nyepui melas ngrekake ndidik kanthi sae
Kados pun tasih tebih sanging angen-angen harapan niki. Kataipun jaman seniki khususipun tiyang sepah niku mung ora golek senenge dhewe, ora golek senenge anak. Kue kudung ini, kue kudung ini lansak piturut ini ku demi bahagia ake, nyeneng ke, ngeremen ke, ngelegak ke wong sepuh. Kapan anak silar belaga? Ugi sami mawon boten-boten lari kok zaman saat ini. Wonten pun lari, namun ngerumai greweli damel was damel kuatos damel wetes damel sisa damel sedih endi sing jenengane anak gawe seneng wong tuwa mboten-mboten napa kinten jaman seniki wonten tangga wonten rencang mboten sedaya wontenipun menawi kepanggih kali tiyang niku sedaya gadah ajeng-ajeng ngulari rencang mboten ajeng rencangi aku kepengin ngene direwangi aku ngene dikancani aku meh ngene di uruni lan sak piturute mboten wonten rencang. Mila saestu kesang menika namung piyambakan dan ini harus disadari betul. Kesanipun menapa? Kesanipun mentok manah niki ning donya gak ana penak, gak ana mulya. Mula gak usah ngentekno umur goleki perkara sing boten wonten. Angen-angen sekeco wiwit jaman awak lahir niki ngantes demugi sak meniki niki mboten nate kepangke. Ora jajal sing do omah-omah. Gusti Allah dawuh tak dadekake bojo litas gunung ilaiha ben iso anteng. Niki kersanipun Allah. Dawuhipun Allah. Ning napa wonten ingkang saestu derek dawuh niki mboten. Jaman seniki khususipun niki nggih wiwit jaman semanten ora ana bojo sing iso gawe seneng. Anane njaluk digawe seneng. Nggih mboten. Ora lanang ora wedok padha. Jaman saniki ngulari tiyang sing lempeng manah pikiranipun namung dateng Allah menika kados meh boten wonten. Napa malih jaman pun gebiare kados ngeten niki. Ndamel ati niki rasane piang-piangan nek ora iso kaya kancane, ora iso kaya tanggane, ora kaya sedulure. Akhirnya nabrak palang nungsang jempalek dilakoni mung perkara golek perkara sing ora ana. Akhirnya anane mung nelongso. Naudzubillah min. Mboten wonten tiyang sing mulya teng donya niki kejawi namung tiyang sing manah niki namung kalih Allah. Nggih. Mboten gampil. Isik golek mon kaya wong main niku. Mun kawon niku nggih rasane mboten kapok kok mbok menawa engko menang. Perkara donya siniki lah sing marake wong dibuhi. Sing marake wong paten-patenan, sing marake wong gegeran niku donya niki. Ning nggih diremeni mawon. Mboten kapok-kapok mbok menawa mangke lintu dinten niku saged ndamel remen. Ning mboten nate kepangke. Kaya wong tuku nomer niku. Ngantek telas dada umat, bet kuat kawir ning gitu mboten kapok. Dundone napa? Gusti Rasul dawuh laisa ba'dal maut illan nadam. Akhire nek pun pecah karek getune.
Naudzubillah min dalik. Pun sak rupa rupane dunya niki sami mawon. Jaman rumiyin tasih wonten tiyang ingkang saestu menipun gagas pun laras niku. Ya Allah. Kaya ngono wong nek wis luhur budine. Kula tak ndungeng sekedhik nek rumiyin wonten cerios. Panjenenganipun Sunan Ampel Mbah Raden Rahmat Sunan Ampel utusan Kang Putra. Menawi mboten tepat asmanipun Mbah Sutan Hadi Ismail. Pun dawuhi ngawal meso saking Jawa Timur mereka ampel dento ngantos dumugi Demak perlu damel walimah syukuran wilujengan wonten Demak mbok menawi wonten adekipun mesin Demak. Mbah Sutan Hadi Ismail ngestraken dawuh keng Rama pinanipun Raden Rahmat Sunan Ampel siang dalu melampah tindak mawon. Kinten wanci dalu dumugi wonten ing Kecamatan Lamongan mboten lepat. Leresipun wonten dusun deket. Kecamatan deket nih. Kecamatan deket wonten daerah Lamongan. Niku ngesaken istirahat lajeng sholat dalu. Sholat dalu wonten ing langgar. Delalah wanci niku wonten uyak-uyakan maling. Maling, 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 maling mlebu teng langgar niki. Mlebet saking ngajeng medal wingking belajar. Tiang sing ngoyak maling niki nggih mlebet teng langgar. Ngulari maling niki. Kepanggih namun Mbah Sutan Hadi Ismail nembe salat. Mboten takon, mboten diurus, mboten ditakoni napa pripun dos pundi, teko dianggep niki malinge. Akhire tiang kathah niki ngrubut Mbah Sutan Hadi Ismail ngantek sedo. Penjenengan mboten tanglet. Nalikane piyambake penjenengan pun nalikane panjenenganipun Mbah Kistan niki Mbah Sutan Hadi Ismail iki diperjaya tiyang kathah kok mboten bela diri misalipun aku ora sing maling. Aku ki putrane Sunan Ampel. Aku nggih nyewal kebu mboten. Nopo wedine? Keranten Mbah Sutan Hadi Ismail mboten ngersakake duwe rasa pamer. Aku ki mung gek salat. Aku putrane Sunan Ampel. Aku ki ora sing maling mboten. Sedaya dipun serahaken dhateng ngersanipun Allah. Kados ngoten piyantun jaman semanten anggenipun noto ati orang nganti kepedal ngandak ke awa esopo age opo keraten wedes ojo nganti aku kilikku ngamal mergo kepingin dialempong mergo kepingin dimulyake wong mergo kepingin dihormati wong ora. Alhamdulillah selamat. Atus riwayat ingkang wonten serang sering wonten kitab-kitab ingkang pun serat dening para guru-guru sepuh rumiyin. Jaman sedanipun Syekh Hasan Basri, Syekh Hasan Basri niku sugeng jaman tabiin sakmenipun jaman sahabat. Badanipun sedo wonten ingkang pinanggih sakjenipun salebetipun tilem ngimpi pinanggih kali Mbah Hasan. Ajeng matur
Kados pundi Mbah kabaripun? Mbah Kiasan cerios kula kringkes mawon. Aku ku disewanke nangersaning Allah. Allah dawuh maring aku ngene. Kelingan awakmu biyen tau salat ning masjid. Bos setengah-tengah salat iku ono wong mlebu ning masjid. Kowe dadak nambahi lekmu khusuk, nambahi lekmu ngepek-ngepek salatmu mergo ono wong sing mlebu. Nek kira awit kawitan wis awit kawitan awakmu ora ikhlas lekmu salat krana ingsun Allah tak usir wis saka kene. Ini Mbah Kiai Sepuh, Mbah Kiai Hasan Basri, niku gurunipun Syekh Rabi' Al-Adawiyah menen mboten tepat. Mung salat lajeng wonten tiyang mlebet rasane meh ditambahi gen ketok khusuk lajeng dipek-pek malih salat. Niku Gusti Allah dawuh. Kok kira awale ora ikhlas tak usir kok kene. Nggih, mila kathah piyantun ingkang sepuh saleh wonten gunung. Kesanipun sampun mboten malih manah niki ajeng pamer kalih sinten wong ning gunung ning alas. Jaman sakniki niki kok goleki wong ikhlas kok meh. Kaya goleki dem kecemplung kedung. Mila jagate mboten mantun-mantun nang kene pun ndamel geger. Udane rung teko, banyune wis longko. Nyambut gawe rana batine. Kok kira umpamane ana untunge ngono ya. Akhire sing mangan malah wong liya ora awake dhewe. Mau mah mestine gawe tentreming ati, nggo kanca ngibadah. Golek sangune mati ning nyatane malah saya nambah dosa lan perkara akhire malah dipateni bojone niki jaman sakniki lek nggih kaya ngene niki muga-muga men mboten prambat dumugi panjenengan Allahumma amin. Ya Allah kula nyuhun kesang berkah istiqomah panjang umur serakap ngibadah inna ringan khusnul khatimah amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul hadim wa antal ni'mal mu'in Allahumma mila saat ini dipol kemauan pikirannya dewi ora usah golek penak ora usah golek mulia ora usah golek keluhuran ning kene ora ono durung wah yai wis sing penting nyambut gawe sak cekele uger sing penting berkah kena nggo sangu munggah suwarga niki nek mboten ngeten niki ndak awake mung angen-angen mawon tundone napa awake lara pikirane mumet kesel ning ora entuk gawe. Menai kula panjenengan sedaya saestu anggenipun ngatosaken dhateng dawuh-dawuhipun Allah ngaten nggih. Tentu mboten badhe ngalami hal ingkang kados kula aturaken kala wau. Gusti Allah mun dawuh. Wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum
وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Donya niki penak niki dalane loro, siji sabar, loro syukur. Mboten enten masalah nek wong niku nek sabar. Nek ono perkara, nek ono masalah, nek ono ruwet, nek ono peteng, niku ngatasine sabar. Nek paribasa, nek ono poprok, noprok, lampun. Mboten badhe rampung perkara, malah nambah perkara panjang. Bujung regetke pateni wae. Niki mboten rampung masalahe malah nambah perkara dibuhi, Pak. Mila nek ana masalah niku solusine namung setunggal. Sabar. Sabar niki le. Goleki sabar sakniki wis angel. Mriki wonten rumiyin tukang namine Sabar, sakniki pun pejah. Nek nukang niku halus niku. Masah niku srok. Srok. Karang wonge sabar. Zaman sak niki niku mboten wonten sabar. Dawuhipun Gusti Allah, nek ana wong gak sabar nampani rekoso balak sangka ingsun. Nek ana nikmat gak kelem syukur matur nuwun. Nek ana garis kepengin ngowahi. Golek wae. Metu kon jagat golek pangeran liyane aku. Atas ibu menopos amun mboten badhe saged tiyang ngowahi garis niku mboten saged. Srengenge niki medal saking wetan mlambaning tengahing langit semurup ning arah kilen. Karepe medhi wae jajal nek ngidul ngalor ngono piye. Emang saat ini kena impamane larang udan ngoten niki. Mboten kok malah akeh istighfare nyuwun pangapura teng Gusti Allah terus nyuwun dang Allah mugi nggal udan mboten. Meh diwai langit ya. Langit kok ora udan-udan nggih priye? Akhire ngumpulke mbuh apa. Iman pas mangsa napa maos udan mangsa udan niku lek takerane niku lek kakehan akhire kaline mbludak malah gua perkara raos-raosine ning donya niku malah nek wong mboten nurut dening dawuh Gusti Allah niku rasane wis ning neraka. Mengangen-angen mila kula piyambak niki golek kanca kok ora ono mboten nate pangke amen mungkin ana sing protes lha kula nempun mboten rencang Pak ora kowe rene iki golek kanca kok ora areng ngancani asli nek kowe rene arep ngancani mesti takon Pak Yai tasih gadah sambutan apa mboten. Nek moro malah pripun Pak utang kula kathah. Golek kanca, Pak. Mila para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Ora ana tuntunan mboten wonten tuntunan ingkang pas kangge gesang teng donya ngantek munggah swarga kejawi namung Kanjeng Nabi.
Kata jemen seniki niki bendarane pinter apa piye aku kok ora ngerti. Ngunukil kali ucapane tiang-tiang mbok sembayang mbok ora, mbok Islam mbok ora. Sopo jenengane jenengan londo ngono mbok lah. Apa kira-kira ono bener? Ngungkuli bener kali Nabi. Apa kira-kira ono bener ngungkuli bener Al-Qur'an lak mboten wonten. Rumangsane wis melu Kanjeng Nabi. Ya ono ya ini urung ketemu karepe urung iso seneng kaya sing diangen-angen. Aku tak takon kowe melu Kanjeng Nabi rumangsa manut Kanjeng Nabi iku sing ndi rumangsane wis nderek Quran ning ya ono ya ini urung ketemu sing dikarepke urung iso seneng kaya sing diangen-angen. Aku tak takon kowe melu Quran sing ndi? Ana Quran kok jemene sak Quran sak ayat urung genep tur iku ora iso. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم wong mukmin wong nek iman mbek Gusti Allah nek krungu Allah disebut niku atine geter Pak nyas-nyasan Pak kowe wis ngono betul ngono kuwi rumangsa manut Quran wa idza tuniyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Nalikane ana Quran diwaca mbok pirang ayat rasane atimu saya ngandel ora mbek pangeran saya keket raket ora mbek pangeran urung ono kuwi sing ngarani kowe manut mbek Quran dereng malah diteraske wa ala rabbihim yatawakkalun pasrah mek belas jagat iki duwekmu kowe teko keri bahan sing dienggo gawe kowe karo sing digawe pitik gawe kirik gawe celeng kudus padha banyu wa. Nunggih niku nggih. Mulane wong jaman seniki niki anane mung pamer. Dadi ana wong mangkat kaji mboten teng Mekah ora ning Madinah ning pasar Juwar. Tuku kethu, tuku klambi kokok nganggo serban nggo gamis. Pak kaji nggih. Kaji Juwar, Pak. Uang sing kaji temenan ngantek ning Arafah, ngantek ning Balang Jumrah nang Mina, ngantek tawaf ning Baitullah dari ngoten. Ya Allah. Bila para rawuh jamaah mugi-mugi kula panjenengan niki tesih wonten medal nggih nampi hidayah taufik saking Allah kesanipun leres apik kira rumangsamu bener ki pikiranmu dhuwur kira pikiranmu perasaan nek wong niku antenin pun kaya ngeten niki nggih. Nggih kados ngeten niki kawontenane. Mboten tambah penake. Mung beda wonge ngoten mawon. Mugi-mugi mawon kula panjenengan niki. Saestu Allah paringi pitedah. Wong nek sedih susah niku mangkat sholat mulih kudune wis bungah
Allahu Akbar. Kabira walhamdulillah kathira wa subhanallahi bukrata wa asira. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard. Rasanya niki wiswa niki Gusti Allah niku nek umpamane anak duwe perkara terus akhirnya bali wadul wong tuwa niku wis lega. Masa wadul mik pangeran isih ora lega. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Zaman seniki niku sembayange kaya kula barang niki le, kaya kula ne khususe kula. Salat kula sik gombal. Pasane gombal. Kula nggih taune Mekah kaji gombal, Pak. Munggo cara wong pesen ngoten niku wis ora ganggu kabeh. Nggih. Padahal wis ngentekke ragat. Awet cilik dingoni pangeran direzekani dipakani diumbeni diumahi goleke bojo anak-anak kumpul ning masyarakat duwe kanca pirang-pirang niki ragat kabeh. Jabi temange tang mawon awet awal sampean lahir teng donya niki ngantek tekaning jaman seniki niki mung cara diitung duit ngono tak piro. Ning but gawene ra petro andane. Sampeyan duwe uang sing dikongkon kerja ning sawah kon macul meh ditanduri pari. Macul sagrat kacro. Omong udut. Wis, ngantek seminggu kudune wis rampung sak kotakmu. Sak kalen mun dereng rampung. Malah teko-teko anggar tekor bonar teko bon pak kula jempetan iki nyuwun bon kira-kira sembelake pitik nggih wong ngoten iki goleke pacul pak diprekul ndrase mila nek Gusti Allah niku mboten melas kali kula jenengan mun remuk dadi awun biyek pak kaya ngene ora tau dirasakake uteke ning ndi. Sing dong aku pinter-pinter sepiro ya. Ora nambahi sesawangan sing kepenak ning dunya iki. Milakno menungso kalih wedhus, menungso kalih ayam niki. Lak benten ta. Menungso niku awit ning kandungan niku gawe rekoso wong tuwa, Pak. Ora pakne ramakne. Mungkin nek pun lahir niku mboten ndang iso mlayu, Pak. Gulang-guling mengkurep pun dereng saged. Gegem nyepeng nopo dereng saged. Mengke linggih nggih kudu diajari. Ngantek tetah mlaku ditetah diajari. Mangan sik didulang. Mengke nek pun saged mangan piyambak niku. Isih diawasi, Pak. Maka isik di sekolah isik di kandang ini. Niki nedake nek gesangi pun tiang menungso niki benten kali gesangi ayam kali gesangi mindo. Gesangi tiang niki badhe ngalami pinten-pinten peristiwa. Perjalanannya panjang, jauh, tebanik tebi. Masalah kata mila kita dipersiapkan saiz itu dituntun seking segedi menimbulkan ke kapiran saiz itu benten ini ayam ayam niku meletak ke endok pun ageng dipangan karo singing nyoni ngoten mawon rampung minta ke ngoten mboten nenten kok pedus nyalon lurah mboten nenten jadi ketua RT pemenang jadi nyalon presiden
Bukan enten perkara nek wedhus niku. Wedhus niku mung karek loro mau uripe niku. Nek ora mangan dipangan ngono. Mila nggih, enteng mawon piyambakipun lahir saking mbokne niku mboten dangu piyambak tengel-tengel melajar, Pak. Karena memang tidak akan menghadapi situasi yang berat dan tidak akan mendapatkan pekerjaan yang banyak yang sulit. Nek menungso mboten. Menungso kadah dipun latih ing sekedhik. Mulai mengkurep, mulai linggih, mulai marjeng mlampah, mangan sapi turute. Banyak pelajaran yang harus ditempa oleh seorang manusia karena harus menghadapi masalah dalam kehidupan. Niki bentene. Milo nyantek wis do tuwek-tuwek ngono yo. Wis mangkat nanti ngaji. Sing ditoto ora mung lair ora mung awake, sing dipacaki ora mung rai ora mung awake, ngantek kudu ruhaniyai. Atine ditoto, pikirane ditoto. Bab perkara donya niki sing jenengane menungso niki di satu sisi memang Gusti Allah dawuh laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bentuk jelegere paling edi, paling sae. Tetapi paling penuh bahaya menungso niki. Sing rusak alas sapa? Jeleng. Mboten, Pak. Sing rusak alas nggih. Sapa? Menungso, Pak. Sing rusak laut, menungso, Pak. Sing rusak gunung, menungso, Pak. Sing rusak rumah tanggamu sapa? Pitik. Menungso, Pak. Sing rusak negara, menungso, Pak. Mulane mboten disiapke saestu. Di sisi satu sisi memang niki makhluk yang paling indah. Tapi di sisi lain dia akan menjadi makhluk yang paling ganas. Petik nih gue lu petik, mangane mung dedek nih. Istiqomah, Pak. Menungso iku lho. Esuk niku tau bakso pentol. Engko sore tau susur. Engko bengi apa? Mendoan, Pak. Wis angen-angen kolak, Pak. Mula nek ana poso niku sing dipikir ora iku ketompo tagat apa poso kuwi iku sing dipikir sing engko kuwi buka apa? Es dawet, es cendol, es teh, es sirup. Es kopi, es kopior. Ndak smut teler. Lu sembarang dipangan, Pak. Macan niku lho ning alas niku milih, Pak. Nek ana kidang ngono iki. Mboten sembarang dipangan, menungso niku semut dipangan, Pak. Ndok tawon niku lho dipangan. Lho isi ana ayam isi ana wedhus mangan ula. Boyo dipangan. Lho celenge dipangan, Pak. Malah ana sing mangan bojone barang winginane. Alhamdulillah. Iki piye iki? Mulane aja bangga. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Iya. Iku nggih lakaran, Pak. Bentuk esai. Dia akan menjadi baik ketika dia mengikuti jejak Rasul. Nembe sempurna. Kula nggih pun, sing apa? Lo tak tanglet. Saya main sembahyang duhur pirang rekangat. Kanjeng Nabi duhur pirang rekangat. Bedane apa? Sing beda atine, Pak. Ikhlase.
pasrai, sabari, syukuri, kona'ai, ridho nimbik Gusti Allah. Ya Allah, nikile, nek kira mboten sangka melase Kanjeng Nabi kali tiang-tiang iman niki. Oh, pun rampung neraka kabeh niki. Untungi bil mu'minina raufur rahim. Allahumma. Njing teng neraka niku digogohi kali Kanjeng Nabi nek menono sing keri umat iki. Sangka melase Kanjeng Nabi niki mboten tega. Kados ngoten. Kanjeng Nabi datang sedaya tiyang ingkang gadah iman. Ngono selawat niku rasane nek ora kepeksa, nek ora wae nggih produk perkara ngono ya ora kober. Kula nembe anu si sahabat ya, maca selawat ping 200 bar sembahyang. Oh, sregep, Pak. Mergo ana perkara, Pak. Ora mergo seneng nek Kanjeng. Nah, mbok ketok ke senenge mbek Kanjeng Nabi. Gen ketok lek mu seneng mbek pangeran. Mula Gusti Allah dawuh kul ing kuntum tuhibun Allah fattabi'uni. Seneng sik mbek Kanjeng Nabi. Mugi-mugi mawon sedaya ingkang sampun rawuh niki. Saestu mulai telapakan niki nepak sikil jangkah. Tangan kemplawe niki sing ketinggal teng manah kejawi namung mboten enten sanes kejawi namung nyuwun ridane Allah pengin nyuwun syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim da iman ala ahmad sholli wa sallim da iman ala ahmad wal ahli wal ashab iman qad wahada wal ahli wal ashab iman qad wahada sesipun kula mawon yo ketoke salat, ketoke salat. Ning awake mawon. Atine ora. Ketoke nggih poso. Ning yo awake mawon. Ketoke yo tau sedekah zakat ning awake. Ketoke yo mangkat ning Mekah, ning mangkat ning Madinah. Awake, atine ora. Atine sik tongok-tongok nunggoni nafsune nuruti karepe sak senengi. Akhire napa agama niku mung kaya klambi gampang dilukar mawon. Niki mboten benten kare gento, Pak. Gali bajingan, Pak. Iblis, Pak. Nggih mboten enten sing raos niki. Rumangsane wis salat, rumangsane wis poso, rumangsane wis zakat, rumangsane wis mangkat kaji. Rumangsane wis nresa Quran, rumangsane wis melu selawat, ning kelakuane ya bajingan. Lundurnya niki nek umpam tergantung menungsane kok. Gusti Allah mun dawuh walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Gusti Allah mun dawuh nek penduduk negara, penduduk bumi niki genah kelakuane iman wedine Gusti Allah. Gusti Allah niku ngene dawahke saking langit berkah, nukur saking bumi berkah. Yang terjadi apa?
walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Iya nek sing bodho kaya kula tah. Iki wajar lah goblok karo arah ini. Sing dong aku pinter-pinter iku lho. Ulamae nang ndi, kiyaine nang ndi nang ini. Sing go conto iku ndi ta? Ndi? Zaman rumiyin wonten Raden Rahmat Sunan Ampel, Raden Ainul Yakin Sunan Giri, Sunan Gunung Jati, Syarif Hidayatullah Said Abdurrahman. Niki jagat sing mone urek niku dadi anteng. Zaman seniki niki wis angger gang ngene. Wong ngalim akeh wong pinter. Akeh turunane wong mulya. Kok ora mung jagate sing ngurek sak atine pisan wis gak ana sing tenang zaman saniki. Bojo gak tenang nyawang bojone, wong tuwa gak tenang nyawang awanake, anak gak tenang nyawang wong tuane, kanca gak tenang nyawang kancane, nyawang tanggane, wis. Ya Allah, isi meneh diweden-weden karo BMKG ini. Bakar ada gempa yang akibat dari mega trust. Mbok aja dikandake to dul. Malah ki meden-meden ini. Yo kon alasane lunda ini bukan menakut-nakuti, Pak. Ini supaya ada persiapan. Adab ki disiapno ga iso, Pak. Nggih. Nggih, nggih. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wong slamet iku dalane mung siji, nurut karo Gusti Allah. Ngene iku ngandel tagat iki. Mula kula ndas kula niku kula tutuk iki wae sonten. Rasane kok ora penak, rasane ora nyen, ora seneng, rasane kok peteng. Kula paidu piyambak awak kula niki. Dapurmu goblok. Dapurmu gento, dapurmu gali. Nek kowe iku menen nek Kanjeng Nabi, endi sing ora penak? Aja meneh kok ming loro, mati ya penak. Mula karek gemantung siji wae. Sepiro lencangka golek Kanjeng Nabi mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk berkah. Allahumma para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, kula niku bolak-balik bengok-bengok teng ngriki marakno nggih mboten kepireng teng dugi pun-pun. Televisi ku mbok aja cocok mamerke wong sugih-sugih. Sing omahe 100 miliar. Sing omahe sing montore 20 miliar, mbok aja dipamerke. Sing delok iki wong kere-kere dol. Malah tambah ngenes. Penak sing keburuan utang kaya sampeyan. Wong kok kaya ngono, pamer dunya kaya ngono asem. Nah, ini salah dewe kenapa disetel. Ini cara Mbah Mangkli zaman semonten nih, TV ke setan kotak marah ke perkoro. Sing diketok ke bucah cili, cah cili anak ewang suke. Sing diketok ke bucah nem, ya tak nem anak ewang suke. Ya wong suge kabeh. Ana wong kere ta mlebu TV. Nggih nek ana perkara dipateni kobongan.
Iku bagian penyiaran iku ya apa iku? Mbok sing rodok mikir titik ngene. Sing wong kene wis larang udan kaya ngene nandur wis ora tukul. Ning kono. Aku ya gumun. Kula niku lek ketoke kaya wis radian dhuwit, ketika ana dhuwit tumpukan niku ngiji, Bapak. Nggih. Nek KPK niku tangkap tangan niku dhuwit niku ditumpuk ning meja, Pak. Samenten pirang miliar. Aku tuh mikir, kula mikir ngene. Ngono iku ana japa sing ngeleh ning meja tekan kene piye? Kakek aneh tenan. Dadi nek wong pengin ae. Nangkepe iku lho, diketokne. Nggo apa ora dikandani? Tapi entuk dikandani po gak? Nangkepe tok, Pak. Dintekke nggo apa ora ngerti tok. Aku mengin-mengin tok iku. Wis ditangkep kono sekono tangkep diurusi ngono lah wis. Sing kene ora usah ngerti. Kere ngerti ora? Goblok. Iki Pak polisi mbok ngelik kaya ngono sing ngono. Tentara apa orang itu? Ngulongi wong ngiloni wong kere ngene iki lho gancaran Allahumma. Gregeten aku kok. Wong tak beruk kaya ngono. Ya Allah, ya Allah. Mugi-mugi mawon nggih kula njenengan sedaya niki. Wis gak usah mikir penak tamboten niku urip niki. Sing penting bener ngono ae. Sok penak ning suwar. Saya ageng musibah. Saya ageng cobine gesang teng donya nek isih keket imane insyaallah saya inggil derajate benjing teng swarga Allahumma. Salli wa sallim ka iman ala ahmata. Salli wa sallim ka iman ala ahmata. Jagat niki saisine ora usah digagas. Mboten enten sing nyeneng saestu. Ya Allah, mboten sinten mawon. Setunggil mawon sing nyenengke namung Gusti Allah. Ngeleh dipakani, ngelong diumpeni. Nggih, raose benter. Udan dugi nggih mboten enten sing nyenengke kejawi Allah temen nek gelem angen-angen jero kepanggih niku insyaallah Allahumma jaman sak niki niku golek wong sing atine niku nganggu agama niku mboten enten. Nggih. Niku wau sing kula aturke Mbah Sutan Adi Ismail. Panjenenganipun Mbah Nur, Mbah Nurullah Moga. Rumin cari Walang Songo wonten daerah Malang Moga. Mbok pilih sampun mboten wonten ingkang disawang dadi kanca, dadi wong tua, dadi bojo, dadi anak. Pun akhire mindah sugeng wonten ning parenging lepen wonten tengah wana ngantos sedo. Ya Allah.
Kula gadah trios kathah kalih Mbah Nur niki ning mboten jengkula aturke. Ngundak mikir kula niku ndirasa pamer meneh. Ning kula mungkul ngaten iki mun pamer, Pak. Dadi blunder. Wis neraka neraka. Mula nek mboten ageng kawelasanipun Allah kados Syekh Abu Nuwas niki. Ilahi lastul firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatau wa ufir dunu illaka ghafirul dhambil azimi. Pun kantun niki mawon dalane kula jenengan rumang suara pantes nek dilebokin ning swarga. Salate etoe-etoe sholate sholat sholatan posoni poso posonan jakate jakat jakatan kajine kaji kajinan tundone pripun atine ra tau tenang pikire ra tau padang najan cukup ketunggon donya ning rasane saya ngrangsang mergo panjen niki sapa wong sing semene sing rumangsa cukup boten wonten termasuk kula sami mulo nganti wong semene kok doning neraka ngono kula sing paling dhisik mlusuk dhewe Pak awwalu mayus arubihi naru jahanam niku kula. Disawang wong akeh, dirungokke wong akeh, kelakuane ora iso dituru, ora iso ditiru, ora iso digugungi. Kabeh mung pelesan lair. Etok bagus, etok ayu, ning niku mung tempelan jaba men. Wong sakmene ning neraka kula paling dhisik, Pak. Mula kalek kula niku ndi bejo. Bejo-bejo kula ketemu panjenengan. Senajan panjenengan ketemu kula niku mboten bejo ning kula bejo ketemu panjenengan. Wong sakmene sing paling nek ikhlas niku panjenengan. Lah wong mangkat ing dalem dumugi mriki. Mangkat dhewe ra nundangan. Ana sing bonceng, ana sing nundut. Dumugi mriki rana sing bagek kadang malah diusir-usir karo cah sing klambi ireng-ireng iku. Mrono. Mrono ning ndi wong kene wis mrono kok dikon mrono. Ora ana wong sing aweh mangan. Ngono bancane ora cukup mung pirang nampan. Ngrungokke tenang. Melok mulutan. Sing maca kula. Sing ngomong kula pindah. Panjenengan mung domplang. Niki ganjaran tok, Pak. Mulane umpama nek wong sakmene nek sampean sing paling dhisik, Pak. Nyantek kula mlebu neraka sampean kok mentolo nyawang kula atek-atekno. Pateni wis saiki. Mugi-mugi mawon sedaya paringan wilujeng. Amin. Ben niku nangis-nangis awak kula ki apa. Ya Allah. Kurang sepiro lek pangeran gombong ning awak. Kurang sepiro pangeran lek maringi kanugrahan ning awak. Kok nganti durung iso gawe atimu gedhe. Gawi atimu bombong, gawi atimu lego sepiro, kudu sepiro.
semut mangan nami ruwah wis bombong atine mung entuk sak panganan paribasane mulih ketemu bojo ketemu anak rampung ora ana masalah mek kanca kowe. Ya Allah, mugi-mugi Allah paringi pangapunten nggih. Allahumma amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Borobudur jamaah sedoyo ingkang minulya. Ngilo macak pantes pora. Bagus pora. Kok ora tau ngilo kira-kira pantes pura ning swarga. Iku lakuane sik werna-werna. Mula pindah malih kula aturaken. Nek ana masalah, solusine nembung setunggil sabar. Nek ono kurang solusine namung setunggil syukur. La in syakartum la azidannakum. Nek wong gelem syukur rezeki sing diparingi dening Allah mbok sepira, Gusti Allah nambahi mesti ni. Gusti Allah mu janji kok. Ana tangga janji, ana kanca janji, janji ana sapa meneh janji ngandel. Kenapa Gusti Allah janji kon gak ngandel? Imanmu ning ndi ta? Sing gak tepat janjine iku dapurmu. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika mulasak piturut. Alhamdulillah, iya kan nak butuh bendidok janji baik Gusti Allah. Iya kan nak butuh ya Allah. Kalau nak mengawal datang penjenengan buat tentang sinten-sinten. Janjimu mana? Ayo. Nikile ngaten nikile. Keboleh kape. Gusti Allah buat nanti bilin janji-janji. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Karepe malah Gusti Allah sing kon manut be awake dhewe niku. Pengin ngene turuti, pengin ngene turuti. Golek cara piye bisane pangeran nuruti. Wacake iki, wacake kae. Pikirmu piye? Pangeran ki mbanggep sapa? Mbanggep marang tuamu ta? Mbok punjung sebentang banteng sak nampan ngono kok terus njaluk sertifikat oleh ngono. Raimu. Niki nek kula udari kabeh nek kula piyambak niki rasane ketinggal sedaya. Aku iku kok picis goblokan. Kaluwih serban pisan. Ternyata nek iki ndelalah mawon kaca-kaca donya niki sik mboten anu tidak transparan. Nek kira-kira kaca niki napa niki jujur ngono wis ketok eleke Pak. Kaca iki goblok kok. Ono macak ngono iki. Ketoke bagus. Mila para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Awake dhewe niki mendino mbok kudu ngudarasa. Ana istilah cara Arab dene muhasabah, malah wong durang ora mudeng. Ngudarasa ning awake dhewe. Aja nyalahke sapa sapa. Gusti Allah gawe wong elek, gawe Gusti Allah gawe wong apik, Gusti Allah gawe
Napa mawon teng donya niki? Niku sae niku pas niku leres. Sing ora bener ki awake dhewe. Ya Allah. Kapan awake dhewe niku ora ngersa? Wong kok mendino ngersa ya ora kober jenenge syukur, Pak. Sing wingi urung disyukuri lho tegele njaluk meneh. Ibarate wong utang ngono sing wingi urung disaur aja utang malih. Boroke ra ono sisan. Ya Allah, mugi-mugi Allah kathah paring pangapura dhateng kula panjenengan. Wis gak usah mikir iku negara iku jagat iku mesigar dadi 18 ngono. Langit ambrol, bumi ini jeplos, sakar. Sing penting hati ini tetek Allahumma. Amin. Iman nang Gusti Allah. Allahumma. Mugi-mugi Gusti Rasulullah mendawu, khairun nas anfa'hum linnas. Hati ini apa? Kita hidup itu untuk orang lain, bukan orang lain yang untuk kita. Niki kudu dicekeli. Kersanipun mboten susah pikirane nuntut wong liya kon apik mbek dhewe ora. Sing ditutut awake dhewe kudu apik karo wong liya. Senajan wong liya alek mbek awake dhewe. Termasuk dalane swarga. Kon ngapura wong sing tau salah. Kon laweh wong sing kumet medit bakhil. Kon ngapura wong sing salah. Kon nakoni wong sing ngenengke. Abot. Kenapa abot? Orang manggil telung karung lho kowe. Mengucapno salah, salam, assalamualaikum, kok ngendi Kang, kok ndi Mas, karo wong sing ngenengke, sepiro abote? Cangkep mengo. Dene kono ora nyauri, ora urusanmu, urusanmu wek Gusti. Ana wong medhit ora tau aweh duwe. Niki dalan swarga. Pengen po ora swarga? Pengen. Keidalane kok abot gentuh wae. Ora ana sing abot nang. Sing abot niku perasaane dhewe. Sing abot iku donya, Pak. Keke sok jeblok nandur pari, utuk-utuk bar subuhan mangkat ning sawah, manggul pacul nyengkelang arit ngligo, macul ngileke banyu, ngleler garu ngluku, nandur matun ngenteni tuwong jaga manuk. Kenapa ora ana wong sing ngomong abot? Sembayang jamaah abot. Abot di garu wong ning sawah. Abot jamaah bajingan kowe. Ayo. Saiki buka-bukaan. Iki urung ning sane pangeran lho niki. Asline niku mbane rekoso mbok ora penak urip niku awake dhewe sing gawe dalan kok. Muga-muga mawon sedaya paring ana. Pangapunten Allahumma. Mila ra kula niku nek wadul kali Pak kula niku wadul ngeten sedeh niku jawabe niku sepelen Mbah Mun niku ora aku tak takon wong kowe mangan sambel kok mbuh pedes iki karepmu piye akhire nyempun. Mila monggo kula njenengan sedaya niki sing kathah selawat iki. Mugi-mugi mawon berkahipun sumrambah dhateng gesang kula panjenengan. Amin. Mugi gawene lancar. Amin. Umah-umahe tentrem. Amin. Anak-anak kleresan. Amin. Ditonggo ndek kanca nggih sae. Amin. Uripe berkah. Panjang umur sehat. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.